Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun para siswa? Hai Bu. Saderengipun pasinaon dinten menika kita bikak, sumangga pasinaon wonten ing dinten menika kita bikak kanthi ndedonga sesarengan. Nggih. Ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak. Sumangga. Nggih, alhamdulillah. Wonten ing dinten menika sinten kemawon ingkang boten lebet? Mas Latif. Mas Latif, kali menapa Mas Latif? Mboten ngertos Ibu. Oh nggih. Nggih. Wonten ing dinten menika kados ingkang sampun dipun suntrangaken wonten ing layar nggih. Kita badhe nyinau nyerat aksara Jawi ginakaken sandangan panyiket wanda nggih. Nggih, menapa to sandangan panyiket wanda menika wonten ing badhe Mas? Monggo Mbak Arisa, nggih. Siket tegesipun mati tumraping aksara utawi huruf. Sandangan panyiket wanda inggih menika sandangan ingkang dipun ginakaken kangge nyuwuhi aksara siket utawi huruf mati. Inggih, dados aksara napa sandangan panyiket wanda menika siget sandangan ingkang dipun ginakaken kangge nyulihi aksara siget utawi aksara mati nggih. Nggih. Pinten to cacahipun sandangan panyiket wanda menika? Nggih, wonten menapa kemawon? Nggih, ingkang angka kalih. Nggih, laras. Nggih. Ingkang angka setunggal menika wonten wignan. Ibu selat nggih. Nggih, ingkang angka setunggal menika wonten wignan. Wignan menika wujudipun kados angka kalih nanging wonten buntutipun nggih. Menika wignan menika dipun ginakaken kangge siget H. Wignan menika saged dipun ginakaken wonten ing tengah tembung utawi akhir tembung nggih. Tuladhanipun Wahyu. Wahyu menika saged dipun serat wa lajeng ginakaken wignan lajeng aksara yu dipun suku. Nggih menika menawi tuladha ginakaken wignan wonten ing tengah tembung nggih. Menawi wonten ing akhir tembung, pungkasan tembung menika tuladhanipun menapa nggih? Sampah Bu. Sawah nggih, sawah saged. Sawah. Menika saged dipun serat so lajeng aksara wa lajeng dipun paringi wigyan. Menika saged dipun wa sawah nggih. Ingkang angka kalih menika wonten menapa? Nggih, leres wonten layar. Layar menika wujudipun kados menapa nggih kados harokat fathah tapi radi minggah ngoten nggih. Nggih, wignan menika dipun serat wonten ing nginggiling aksara. Ginanipun sandangan panyiket wignan menika ginanipun kangge siget R. Nggih. Tuladhanipun napa nggih? Pacar. Nggih. Pacar menika saged dipun serat ginakaken layar. Menika aksara ko lajeng co lajeng dipun paringi layar. Dados
saged dipun paos pacar nggih. Lajeng ingkang angka 3 menapa? Cecek. Cecak nggih, leres. Ingkang angka 3 menika wonten cecak. Cecak menika wujudipun kados koma tapi dipun walik ngoten nggih. Sami kaliyan layar, cecak menika dipun serat wonten ing nginggiling aksara. Cecak menika ugi saged dipun ginakaken wonten ing tengah tembung kalihan pungkasaning tembung. Ginanipun sandangan panyigek cecak menika kangge sigek utawi paten eng. Nggih, tuladhanipun kacang. Kacang menika saged dipun serat aksara ka, aksara ca, lajeng dipun paringi cecak, saged dipun waos kacang. Ngoten nggih? Nggih, lajeng ingkang angka sekawan, ingkang pungkasan menika wonten menapa? Pangkon. Nggih, leres wonten pangkon. Pangkon. Wujudipun pangkon menika kados menika. Nggih. Radi beda kalihan sandangan panyigek ingkang 3 meniki. Sandangan pangkon menika dipun ginakaken kangge sigek sanesipun aksara aksara H sanesipun sigek H kalihan eng. Ngoten nggih? Nggih. Menawi aksara nun kena badhe dipun sigek utawi dipun paten menika ngginakaken pangkon kadosta menawi aksara sa nya ga ngoten nggih sanesipun aksara sigek menika. Nggih, tuladhanipun kartu. Kartu menika pangkon menika boten pareng dipun ginakaken wonten ing tengah tembung. Pangkon menika namung pareng dipun ginakaken wonten ing pungkasaning tembung. Nggih leres. Tuladhanipun kartu. Menawi nyerat kartu menika aksara ka, lajeng ra dipun pangku, lajeng aksara ta. Menika leres menapa mboten? Nggih, amargi pangkon menika boten pareng dipun ginakaken wonten ing tengah tembung. Menawi badhe nyerat kartu menika leresipun aksara ka, lajeng dipun paringi layar, lajeng aksara ta. Ngoten nggih? Nggih, tuladha sanesipun menawi badhe nyerat bapak. Bapak menika aksara ba, lajeng aksara ka, lajeng aksara ka, lajeng menawi menika saged dipun paringi pangkon menapa mboten? Saged inggih leres amargi menika wonten ing pungkasaning tembung. Inggih leres. Dugi mriki wonten ingkang badhe nyuwun pirsa menapa panyerwe? Dereng. Menawi dereng sakmenika gladan nggih. Nggih, boten usah deg-degan nggih. Santai kemawon. Nggih, menika saben tunggal kelas dipun bagi dados 3 kelompok nggih. Menika dados kelompok pertama sekawan tiyang menika kelompok baris menika kelompok kalih, lajeng baris menika kelompok 3 nggih. Nggih. Nah.
dipun serat setunggal kelompok kalih tembung kemawon. Ibu tulisaken nggih, Bu serataken. Menika dipun hapus mboten napa-napa? Oh nggih, sampun dipun serat nggih. Gladeng. Becak. Nggih saged perwakilan kelompok saged macem nggih. Tunggal kelompok kalih tembung kemawon. Monggo. Sinten ingkang badhe majeng? Saking kelompok mriki sinten? Oh nggih. Saking kelompok mriki sinten? Mbak Novita? Mas Roset? Oh nggih. Oh, Tiga kelompok. saking kelompok mriki sinten? Oh nggih, Mbak Nia. Nggih saged dipun serat majeng. Setunggal napa kalih tembung kemawon mboten menapa? Mboten menapa-menapa. Mereka milih Ibu. Milih ya bebas. Di Florian Ibu. Nggih. Lajengipun sinten Mbak ingkang badhe majeng? Nggih, monggo Mbak Rania. Bisa ngomong loh. Loro boleh, satu boleh. Oka. Satu boleh. Tiga. Tidak oke ya. Nggih. Kelompok tunggal sinten? Nggih, monggo. Nggih, matur nuwun. Sumangga kita koreksi bareng-bareng nggih. Kita koreksi nggih. Sekar menika aksara so dipun paringi pepet, lajeng ko dipun paringi layar, dipun waos sekar. Nggih sampun leres menapa dereng? Sampun. Nggih, lajengipun menyang aksara ma dipun pepet, lajeng aksaranya dipun paringi cecak, dipun waos Menyang. sampun leres menapa dereng? Sampun. Sampun nggih. Lajengipun pasar menika aksara pa, lajeng aksara sa dipun paringi layar, dipun waos asar. Sampun leres menapa dereng? Sampun. Sampun nggih. Lajengipun nite aksara na dipun paringi wulu, lajeng aksara ta dipun paringi wulu, lajeng dipun paringi sandangan panyiget wingan, dipun waos Nite. nite. Sampun leres menapa dereng? Sampun. Sampun nggih. Lajengipun ingkang pungkasan becak menika aksara ba dipun paringi talih, lajeng aksara ca, lajeng aksara ka dipun paringi pangkon, saged dipun waos becak. Sampun leres menapa dereng? Sampun. Sampun nggih. Menika sampun leres amargi
pepangkon menika sampun dipun ginakaken wonten ing pungkasaning tembung inggih leres. Nggih. Dugi mriki ingkang badhe paring pitakenan utawi panyaruwe. Dereng, nggih. Menawi dereng pasinaon wonten ing dinten menika cekap dumugi semanten kemawon nggih. Kita lajengaken wonten ing pepanggihan Minggu Ngajeng. Nggih. Sumangga pepanggihan wonten ing dinten menika kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah sesarengan. Sumangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Yes. Semanten kemawon sugeng pepanggihan wonten ing minggu candhaipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.